Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Sangyaning para alim, para ulama ingkang tansah kala taati saka lederekaken sedaya patpah-patpahipun. Para kiai, ibu nyai, santriwan, santriwati ingkang tansah kawula hormati, para sesepuh, pinisepuh, dusun iber-iber ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur marsuti dateng reheng toto krami minangka panuntun keblating panembah ingkang dakina bekten. Pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa beserta staf perangkat desa, dusun iber-iber desa Sukoiber ingkang tansah dimulyakaken Allah, para pengurus MBC NU Kecamatan Budo, Ibnu, juga pengurus ranting NU Desa Sukoiber ingkang boten saged kula sebat setunggal boko setunggal, boten irangi raos taklim kula dumateng panjenengan. Dari tim keamanan baik dari Polsek maupun dari Koramil, Bapak Kapolsek Gudo beserta Bapak Dan Ramil Gudo ingkang tansah kula hormati, segenap para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka sedekah bumi ingkang boten saged kula sebat setunggal boko setunggal, ugi boten ngirangi raos taklim kula dumateng panjenengan. Para jamaah kakung sumana putri ingkang dhateng kinormatan, saderengipun monggo kula dherekaken manunggal raos muji syukur dhateng ngersanipun Allah ing wekdal ingkang insyaallah kebak kalian barokah punika. Kula sawu panjenengan sedaya tasih dipun paringi tambahipun nikmat, rahmat, taufik serta hidayah sehingga kula lan panjenengan sedaya saged hadir menghadiri acara sedekah dusun iber-iber kanthi kawontenan sehat wal afiat. Sumangga raos puji syukur kula lan panjenengan sedaya, monggo kita lairaken kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah tuntunan sawajaran dumateng kula lan panjenengan sedaya inggih menika arupi dini Islam utawi syariat-syariatipun agami Islam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk sapaatipun beliau benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para jamaah rahimakumullah, dalu punika panitia penyelenggara sedekah dusun. Kenging napa kok diarani sedekah dusun?
Kula panjenengan sedaya sedekah niku dugi kata sedekah. Mula panjenengan sedaya niki nyodakoi dateng bumi utawi dusun. Mergo panjenengan raos syukur dateng ngersanipun Allah, panjenengan dipun paringi sehat, dipun paringi ayem tentrem, sing garap sawah loh jinawi toto tentrem tur raharjo. Wonten ing dusun Sukoiber utawi dusun Iber-Iber desa Sukoiber. Mila saking menika kula sopanjenengan sedaya dipun wajibaken syukur dhateng ngersanipun Allah kanthi ngawontenaken sedekah bumi. Enten sing arani ngadran. Ana sing arani ruwah desa. Ngapunten Pak Ustad, panitiane kalo wau sejatose kulo senes kiai nggih, senes Gus nggih, senes Ustad. Murni kulo niki dalam. Dadi lek kon cerita masalah babakan Al-Qur'an pangapunten ya wis pokoke kenek ngono ae. Nuwun sewu Pak Lurah nggih. Tapi lek kau nyeritakno wayang sak kotak ya tak ceritakno. Soale kula dalang masale. Nuwun sewu Pak Lurah nggih. Milane kula salah satu hadroh yang membawa budaya inggih menika hadroh Ruah Jombang. Yang berbudaya itu adalah salah satu hadroh di Kota Jombang, hanya satu. Hadroh Ruha Jombang yang membawa budaya. Mulane gandeng dalang. Kenek nopo? Mergo lek jamaah ngeten iki rodok ngaji suwe-suwe ngono rodok jenuh. Nggih mboten? Asline ngoten nggih mboten ngoten. Agama ya dinggoni, budaya dinggoni. Sebab nopo? Wong Jawa lek ilangno budayane bakal ilang jawane. Mulane teng mriki enten sedekah bumi, sedekah desa dan lain sebagainya, itu adalah salah satu wujud tradisi dan budaya Jawa yang ada di bumi kita. Milone kula panjenengan sedaya ojo sampai nglalekno budaya Jawa. Ojo sampai ninggalno tradisine budaya Jawa. Wayahe sedekah ya sedekah. Wayahe ngadran ya ngadran, wayahe ruwat desa ya ruwat desa. Sapa sing gelem eling nanggone para pepundene awake dhewe, insyaallah desane bakal aman tentrem ayem gemah ripah loh jinawi. Tujuane niku. Yang kedua, warga Iber-Iber saya berpesan, hormatilah pimpinan sampean, bah iku RT, bah iku RW, sampean hormati. Lek sampean gelem menghormati pimpinan sampean, insya Allah bakal tentrem desone sampean. Nggih, niku. Mungkin disambung-sambung malih soalnya niki kalih ngrantos Pak Yai ini dari rawuh nggih. Sampun. Oke. Atroru Jombang nanti beberapa lagu ya, beberapa lagu, tiga lagu boleh, nanti langsung mau untuk kasana oke, monggo. Sallu ala Nabi Muhammad.